Nuwun kula nuwun ngaturaken pambagi Raharja Wilujeng Rawuh katur dumateng keluarga agung kadang pisan sutresna pangombyunging Arisang Pinahargya penganten jalu sumrambahipun katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan ing salajengipun kasekecakna lenggah kanthi mardika so paring panjurung donga pamuji mugi lampahing tata cara purwa madya tumuju ing wusana tansah manggih widodo kalis ing sambi kala nuwun matur nuwun. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing bagya mulya kawistara sampun wonten sasmita saking pamonging pahargyan bilih tata cara pahargyan ing rikalenggahan dalu menika sampun kepareng siyaga pramila nuli badhe kapurwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng dalu saha wilujeng pepanggihan sih tentrem rahayu miwah mahardika ing tias mugi kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah ngliput ana ing madyan ing pahargyan ing wanci menika katiti mangsa ing dinten Minggu Kliwon hanyarengi jumbeduling surya ingkang kaping 7 Juni linambaran warsa 2026 purwa narbuka pahargyan panggihing Arisang Pinahargya penganten kekalih Roro Ayu Francisca Zwita Fridayanti Sarjana Manajemen putri kinasih saking Bapak Sarjito sakalian Ibu Ari Sulistyawati ingkang pilenggah wonten ing dukuh kerajaan RT Kali Erwis Kawan Kismoyoso ngemplak Boyolali ingkang sampun pikantuk serat kekancinganing palakrama jinatukrama dening Sang Bagus Alfian Eka Adi Pratama Sarjana Sosial putra kagung kinasih saking Bopo TNI Purnawirawan Hirman Susanto kalayan Ibu Hesti Farah ingkang pidalem wonten ing Jati Teken RT 3 RW Gangsal Laban Mojolaban kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Sukoharjo Makmur. Pramila sesarengan sami hangun cepaken asto hamemuji syukur wonten ngarsanipun zat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala. Mugi lampahing tata cara panggihing penganten ing rikalenggahan dalu menika ingkang kaadanan dening keluarga agung Bobo Ibu Warjito tansah ginanjar ing kawilujengan ing salajengipun purwaning tata cara kinormatan mijiling rasa tresna ingkang tumanem sajroning nala wigaring tias hambabar carita. Tinar buka jroning rasa sarengan hamemuji mring ngarsaning Gusti zat ingkang murwaning zat inggih Allah Subhanahu wa taala. Iya Sang Pramesti wenang ingkang wenang hamaraba hamasesa ilining banyu uruping geni
uga ana padhang, ana peteng, ana lanang, ana wadon, ana bungah, ana susah. Pungkasane ana urip uga ana titiwan cidina tumekaning pati. Miwah sadaya mobah mosi ing kawontenan ingkang sarta kang wis tinitah ing gumalaring alam praya. Inggih karana sih wilasa tresnanipun ingkang sampun aramantah satemaham babar swasana tentrem lair lan batin. Kacihna kula panjenengan ing wanci menika saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayun. Kadur para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu bidektenan sumerambahipun katur dhumateng para tamu kakung saha putri miwah para kadang sutresna pamatri budaya adiluhung ingkang winengku sagunging pakurmatan. Nuhoni karsanipun ingkang hambang kugati Bapak Sarjito kalayan Ibu Ari Sulistyowati. Kula Sunarta Prabowo ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara pahargyan kang wis rinancang dening kulawarga. Manggah lampahing tata cara ing mangki badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli risang pinahargya penganten putri mijil saking Bali Mayang Arum lon-lonan lumampah tumuju madyaning sasana pahargyan arsa lenggah wonten ing palenggahan adi. Genira satata lenggah risang pinahargya penganten putri wonten ing Dampar Kinastri. Pamboyonging Sekar Mayang Kalpataru Dewandaru Myang Jayandaru minangka syarat sarana kagem hamethuk penganten priya wonten ing wisma palerepan. Lumaraping penganten jalu saking sasana panti patenggan yenya kapethuk dening caraka keluarga kandhek sawetara wonten ngajenging Kori Badrayasa saperluhane ndakaken tata cara pasrah saha panampi. Nut satata adat budaya ingkang maksih mekar lan ngrembaka risang pinahargya penganten kekalih arsa kapanggihaken tumuli kaadanan tata cara kurbangan jangkep nut gagrag Surakarta hadining rat datan katalumpet sungkem pangabekti katur tiyang sepuh kekalih. Mangayu bagya rawuhipun para tamu sinedahan pamangku hati ngaturaken panuwun lumantar tata cara atur pambagya harja jiwana. Undine pratandha yekti paripurnaning pahargyan menawi ing mangki risang pinahargya penganten sarimbit Rama Ibu ingkang sarta kinasih pisan sampun kajenggaraken saking palenggahan rinengga kadherekaken tumuju ngajenging Kori pahargyan saperlu batang kepasto handherekaken pundhuripun para tamu sinedahan kanthi sowang-sowang. Para tamu kakung saha putri ingkang sayekti utami ing budi mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan ingkang sampun karakit karancang dening kula wangsa. Pramila mugi panjenengan sadaya kersa nyekekaken lenggah kanthi supa renaning wardaya sarwi paring puja hasta puji hastuti ngantos dumugi titiwanci paripurnaning gati nuwun matur nuwun.